Assalamualaikum guys, selamat siang. Baik guys. Yes, ini guys, cocok kegiatan eneng rumah. Orang apa-apa. Mending yang baik ya guys. Wong desa ya ini guys, tak randu. Ngombe ning kene seger guys. Karepku yo tulo jelas none you sayang. Apa pengorbananku kurang aku mau pandianku. Wis rekam breng ta iki. Oh wis ya. Tak kira orang kerekam. Wis kumbane akeh. Ngombai dhewe. Sementara yang ngombai dhewe guys, ngono. Seger banget. Mening banyune. Terus mari ki adus. Sarapan. Wah, sapi atus guys, seger banget. Oke guys, lanjut memeni basa Indonesia di jemur. Panas.
panas panas sih. Panas panas sih guys. Garing garing. Panas pol. Kayak orang pasrah guys. Panas panas sih. Kebah. Kurang. Wis rampung. Solak garing guys. Wis engko sore garing. Wis sun ya guys sing wis mampir. Thank you.